Bisa kena nanti duit klosa sapa nggak klosa. Yo, nek piye. Kono sak. Kena yang dulu. Kumbah. Pas tahu kan gak satu. Kon mau curang aja sih. Dulu itu. Bang bayi. Ya kok olehnya kaya Ya ben tambah mesra ya. enak sing ngelor kenceng kok metu nengklek-nengklek nggon waton. Watu ben-ben kae. Ngomong. Nggih. Sane mlebu TV mangke. Alon, Mbak. Loh, guys. Ini dulu sering ya main ke sini ya waktu anak-anak ya, tapi sekarang ya lama main ke sini ramai banget dulu guys. Lembah warung tekono loh. Ini guys, ini dulu saya naik ke sini guys. Sering main ke sini ya waktu kecil-kecil ya. Kayak adik sing kono loh. Wow. Lah ya adik sing kono piye ya ra digo. Suara air ya. Masukkan serius. Assalamualaikum Mbak pupunya. Undangi Mbak. Alon po iso ora kene tak cekelne. Mau ya. Bu era tinteni ya. Halo guys. Halo guys, anak-anak udah pada ngumpul guys. Juga guys. Lah anakmu kok teko kene? Iya, taruh Dimasnya. Juga Dimas. Heeh. Sungguh kene nyapa? Iya. Pola nanggo. Kira tunggu kloso iki. Iku aku kono. Lah iya. Pak Tarno ora tunggu kloso. Nunggu kono. Kene Mbak Na. Kene nunggu kono. Ada jangan kene. Sudah tandur makan. Ayo.